Nunggu apa? Ngupeng omong omong samu nggak tekek mancing Ngapa nang mangi? Anak CCTV ra miro dicak bronjong apa mau. Mungkin iki nek ora rendah lho kamu. Aku ya kira pisan kuwi. gotong wong loro nyo Dicak bronjong kain-kain enek lho kuwi gotong wong loro ra kuat ya nyo ya. Kok ora melu gotong? Malah cekel satpame wong arep metu nganggo pacara ya. Iya pacarane iki ndase gur duwe tak tau pacaran. Nyerak rono curigani ya pul. Ora, Bro. Gagas melu gotong lho ngene